Oh alah, yo. Biyen uripku rada penak. Barang saiki saya tuwek, saya rekoso, gek sing tak golekne ya sapa kaya ngene iki. Bojo adoh, anak ya adoh. Gek nyapa biyen tak penak-penakne ora kelingan. Ya Allah. Ngene iki Gus ki ya ora Jawa nek kene iki kerjane ya tenanan ngono kuwi. Nek ngongkon ya sak dek sak nyet. Ora Jawa. Yo. Direwangi kaya ngene rekasane. Yo. Alhamdulillah wis entuk sakmene. Ngono kuwi engko ya dipaido karo Gus kuwi. Oh no. Kayak bocah piye kaya ngono kuwi. Ya wis, leren. Kesel awake. Wis entuk sakmene mbane kok boyok ku rasane ya Allah. Yo. Ngurusne boyok ki, yo. Rasane kaya ngene awake ya Allah. Wis, ya muga-muga ae Gus ben Jawa ngono kuwi. Nek wong tuwek nyambut gawene kaya ngene iki. Wis, golek nggon turu. Lurusne boyok. Kayak kaya ngelake rame-ram. Wis, ngombe laran. Ya Allah, banyu kaya dengare jelalah yo karek sakmene. Yo. Kayak ngelake kaya ngene jare. Segere, ben luwih seger digrujukne ae ben adem awake. Ya. Ger. Wis. Karo udut. Nglaras pikir. Muga-muga Gus aja rene. Leren sik. Karo nglaras urip. Enake. Yo, rekosone kaya ngene iki lho. Aduh. Yo, kayak nyapa iki kok kelingan juminten iki, ora eneng angin, ora eneng apa-apa kok. Yo, aku nek mbayangi nom-nom aku mbiyen sapa sing ra gelem tak jak bubuk petumpuk. Oh alah, jum. Ndahne ya pulene kowe iki. Yo, tenan iki, cara ngono wis. Pulen tenan kae juminten kae. Wes turu. Adrah ae. Wes turu ae. Bismillah. Mbah, nunu turu, Mbah. Lho, kae Mas Burik cocok tak cegate ning kene, cocok karo angen-angenku. Goleki lho Mas, kok perang-perang dino gak pethokke pripun to Mas? Ya napa goleki aku iki? Aku iki cinta karo sampean tenanan e. Yo. Yo saiki aku tejokku nang ndi ngono aku manut to Mas. Aku melok sampean. Yo sik to iki awan-awan arep nang ndi? Sak gerekmu, aku pokoke melok kowe. Aku cinta padamu Mas. Yo. Lah iki terus nang ndi ki awake? Sak gerekmu pokoke nang ndi aku yo melu kowe. Waduh, cocok iki nek ngono. Wah, wis.
Iya ayo nek no. Ayo, aku malu kowe pokoknya mati urip ya karo kowe. Ya wis ayo. Oh alah lah kae kok yo eneng wong no gubuke. Lah kae lho, durung to eneng wong kae lho gubuke jelalah yo. Yo ora apa-apa to Mas, pokoke saiki sang Didi aku manut sampean, wong aku lho cinta karo sampean. Wis ayo ning Pokoke Didi yo melu sampean. neng gubuke Mbah Jaya Hei, arep apa wi? Tuwa gendano wi. Hah? Ayo neng gubuke Mbah Jaya kae lho. Sapa wi? Bengok-bengok kae lho. Ayo. Aku manut sampean. Iya, kae lho. Wah, cah nom-nom kae lho. Aduh. Lah kok Piye to mati iki? Mas? Aduh, Bensin aduh. entek Mas. Mbok sik tak deloke Piye iki? biasane ya Delok ora sik, koyo Mas. ngene no, Jum. Lah iya Waduh, piye to? waduh. Bensin kok yo entek to Mas, Mas. Kayak hari-hari bahagia jare. Pak. Yo. Jajal bukaan wi. Heeh. Waduh. Iya. Walah lah yo entek Lah, tenan iki entek piye iki? tenan. Waduh. Surung ya Mas. Yo nek no, Surung. Yo, arep menak pisan kok yo jelalah to. Iya. Ayo nek no surung. Iya. Ayo Mas, tak surung Mas. Urip iki mergawe apa ki? Karek oleh kayu resa lemut ki. Mergawe nang ndi wong regane ketok ki. Bah. Mbah Buri. Nang di paran kita ngorok lah ki wong. Mergawe njok esuk oleh kok sak lemut. Bah. Mbah Buri. Mergawe kaya dolanan wae. Sik tak golane. Woi, paling micek iki. Akrik iki wong tuwek kok kaya ngene. Ya salah oh Mas. Kowe sing nyurung. Oh iya ya Jum ya. Yo. Wah, bot men to Jum lagi arep enak jelalah gak bobotmu kaya ngene 275 kilo. Lah cinta apa ora to Mas? Dirine cinta. Iya iki urung sampe Ngono kuwi penak wis sahabat, lempoh cinta iki. kok, Son. Yo. Nang ndi wong iki golek iku ongel men iki. Kon mergawe kok malah ngilang. Bajingan tibek nang kene manggone. Piye to Mbah kon kerja kaya ngene iki. Apa ketoti pakanane apa ki? Tangi Mbah. Mbah. Ya Allah, wis sapa to iki? Gak ngenak-ngenake lagi wong ngimpi indah. Wih, bose. Ngimpi apa? Ketemu Juminten. Alah, ndang pegawe. Kok ngimpi ae. Ngimpi tenan kok. Ayo, ndang pegawe. Iya sik tak ngombe sik to. Dadi ombe ndang ayo. Sabar. Ndang pegawe. Iya balungan Dendang luar. bar. Alhamdulillah, yo tak Ayo, kerja. tak gawane kita ben kerja semangat. Yo wis Ya. ngono mbani kae. Ayo, tak kerja, Mbah. Tak giring bendang oleh oke. Ha.
golek apa? Wong kok urip kok mbunggu ngarit. Coba sekali-kali ki refreshing. Healing. Wedhus ki seramangan 3 dino. Tak aritno suket padha garing kabeh rene suket iki lho. Ora suka sing garing. Iki panen jagung. Lah kok penakne kene cek uripe rekosane kaya ngene. Dagang sepi, jagunge panen ya ta. Yo terus piye ngono nek panen ke kancane ki ya diopeni kok. Ayo ning warung. Wis mangan purung ketemu kok ngalit men warung purung. Weteng lemune kaya ngene ngalit. Ayo ning warung. Kok bayare apa ora? Los, nek karo kaya- Ju aja ngomong masalah duit. Kaya ndek. Los, ayo. Tibane utang. Tapi ki akhir kan tak bayar. Yo tapi aku isen oleh. Ayo, budal ning warung karo aku. Aku bedal Pak Mari kok Pak Andi jajal. Kene Kok nek kamu? Kene. Jak. Mau aku Iya, iki duit iki. Dari mana ngarep kaya wadon kene oleh. Ayo kene numpak kene. Mau aku nang ngene. Guri, numpak. Terus aku ngadeg ngene. Rugo sing apik. Sik, Adape dienggo. Wong kok sik arek kuwi lho, nek kena aku. Hei, yo. ya wis. Ndak ning warung, bayar mangan ngono lho, warung. Lah piye Pak Ju? Oh golek suket iki wis mergae, wayah mangan yo mangan nang warung-warung. Wis golek suket angel gara-gara padha garing kabeh iki lho. Garing piye to? Lah. Ning kidul mue ijo ruyu-ruyu kamu gak roh kowe iki. Endi wong kidul omahku ki lho. Omahe tanggaku Bojone suket kondi. bojone sing Pak anu kan Pak Bon SMP kan. Alah. Senene ya pasti gepuki wong aku kok. Wong iki jenenge wong rumput tetangga itu lebih hijau ya toh. Kok yo ora paham iki. Kamu mbok golek kok suket pakan dos ae. Lah piye wong tanah yo ngene-ngene wedhus. Kali-sekali wong refreshing. Arep tuku sukene pasar yo ora ana wong ngadol lho, Lek. Eneng Piye? ning pasar Muneng. Lah alah. Ya. Hei, ana Mbah Bure, Lek. Ayo Oh, iya. garap Lek yo. Lebah burik ki lho wong kok kerja. Ayo, garap ayo. Tak tewabrak ndase. Lir, ojo tabrak. Lir andenge. Alah cowek. Mbah burik. Mbah Bure, woi. Mbah Bure. Woi, Mbah Bure. Lejo, itu lejo. Hati-hati lejo, lejo. Woi, Wes bongkah wes ke. Ya ngono kuwi lho oleh-olehane wong celalakane matane. Ana wong tuwa yo jarak ki ayo kene iki wis awak gawan ki sing ati-ati. Nek gak iso nyopir motor bayar rasa nyopir. Gayane kaya celeng ngono kuwi akhire. Jenenge wong tuwa iki nek duwe ati-ati iki yo ora. Iya, nek duwe motor Lah aku yo pengo diceluk. Yo mengo tapi nek kayune aja gawa mengo. Lah piye wong pancen kaya ngono kuwi gek koyo. Wong Bageng tak celeng nek mengo ya mengo sak apa-apane. Aku yo wis tuwa lele. Wes aja geger. Ngene lho awakku ki lara kabeh ndek mawawan ki aku ki ngimpi. Lho Ndek Awan kerja kok ngipi. Aku ki turu kesel. Ngimpi dijak karo Juminten. Juminten apa neh? Alah Juminten kuwi wong Jak sing apa? blingor-blingor kuwi lho. Jak beda-beda. Lah iya. Jak apa? Jak bubuk tumpuk Ngono lho anak putu kae lho nang omah. Gedeke seneng mbak aku lho. Wong wis Piye? tuwek pikirane kok ngeres to, Mbah. Ya ora ngeres wong pikir anak tenan kok. putune. Embuh aku iki nyapa wong. Apa kekeselen yo cah yo? Kesel napa ya pikiranmu sing reget. Aku ki mau dikongkon kus. Utek iki nek kotor wis tuwek iki ngono. Kongkon anu kayu kuwi lho. Kono to kayu. Lah kok tekan nggone Juminten ke? Aku ki kesel turu. Ngimpi. Wis ngene. Ayo ning warung, Hmm. engko tak tembung nih karo Juminten. Aja Ju. Omane bojone Juminten nyapa? Aja. Kae bayang nor-norno lho. Oh iya ya. Aku ki ra bayangne matamu ngimpi. Ngomongane tau, ngipi iki kegawa saka pikiran, nek pikiranmu ki resik, Ora. ngipi iki yo ngaji. Ngipi kok ngipi kiku. Lah nyapa? Apa pas aku turu nang alas kuwi yo? Wes ayo. Nang warung tak tembung nih kok. Aja Ju. Aku sing tanggung jawab tak tembung. Aja nih. Ju. Aku ki wis purat. Buret. Buret. Ayo.
Aja tenan lho, aja diomongnya tenan lho ya. Pak, wis. Boop, dip, dip.